Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Sahifah pitung dosa songo sing jembrok sahifah 907 dosa 6. Monggo kita tingali wonten dawuh wa qala radhiyallahu anhu baris nomor 8 keng inggil ingkang kitab kuning nggih. Sing jembrok baris kepinten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala radhiyallahu anhu mimma katabahu li ba'dhi ikhwanihi. Wa qala lan dawuh sapa Kiai Musannaf, maksud Kiai Musannaf niku kiai sing ngarang kitab niki. Angger ana kitab klasik niku nek maknane sing dawuhe sing ngarang wa qala lan dawuh sapa Kiai Musannaf. Ana sing gawe anekdot wong sak donya sing pinter dhewe iku jenenge Musannaf kok. Lha wong kapan wakola kitab napa mawon kala dawuh sapa Kiai Musannaf. Mergo ora ngerti Musannaf pinter tenan omahe ndi. Musannaf maknane sing ngarang kitab nggih. Wakola lan dawuh sapa sing ngarang kitab niki. Sapa Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Jadi panjenenganipun Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari dawuh radhiyallahu anhu mimma sanging barang katabahu kang nulis sapa musannaf sapa Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari hu ing ma li ba'dhi ikhwanihi maring setengahe pira-pira santrine Syekh Ibnu Athaillah. Makna kanca saking tawadhuke. Dadi ora muni santriku tapi kancaku. Panjenenganipun Syekh Ibnu Athaillah Sakandari dawuh liwat surat tulisan sing diparingaken marang santrine. Wa khasilu hadzal kitabi utawi kesimpulane iki surat sing surat niku wau kesimpulane annahu iku temen setuhune hadzal kitab utawa surat iki tulisane Syekh Ibnu Athaillah Sakandari sing diparingaken marang santrine niku wau iku annahu temen setuhune hadzal kitab iku yatadhammanu mengandung atau nyimpen apa hadzal kitab mengandung kandungan di dalam surat niku wau khalas saliki mengandung ing keadaane atau tingkai wong kang suluk fi awali ibtida'i safarihi
ing dalem kawitane perjalanane utawa lelungane salik ilan tihaihi tumeka maring rampunge salik. Sing surat niku isine nerangno piye wong sing suluk iku kawitane lan carane nganti oleh-olehe tutuke piye. Bahusulihi lan hasile salik. Fi mustaqarrihi ing dalem nggon tetepe salik. Nomor 1, isine surat niku nerangno wong sing suluk iku awale piye supaya bisa hasil lakone singkat piye nganti tumekaning hasile piye. Wa zikra adabis suluki lan ning jerone tulisan sing diaturake santri niku wau nerangno wa zikra nyimpen wa yatadzammanu zikra adabis suluki ngoten para nggih. Lan nyimpen ing ulih nutur tata kramane utawa cara-carane suluk. Wong ngaji ku kawitane kudu piye? Carane ngaji piye? Tata kramane piye? Cara ngaji niku ngoten. Nah niki kaya dening pondok niku ditata temenanan. Wong ngaji ku niate kudu piye? Diulang taklimul muta'allim. Wayam bagi wayam bagi ayyan wiya bil ilmi niat napa golek ridhone Allah, niat golek ngilmu sing manfaat nganti temekaning wali ibqail Islam, niat napa berjuang junjung agamane Gusti Allah. Ditata kelawan kitab ing antarane termasuk taklimul muta'allim. Yang suluk diwiwiti kelawan niat sing ikhlas ngresiki ati. Kaya jenengan iki namine suluk suluk ammah. Suluk secara umum. Kok secara umum? Suluk sing tanpa nganggo biat tarekat. Upama sampean tak ulang napa kula jak maca kalimat la ilaha illallah niku sekedar ijazah lan talqin. Jenengan kula talqin la ilaha illallah, la ilaha illallah. Monggo sing mbok menawa ning dereng monggo jenengan kula talqin bareng-bareng nggih. Kula riyin sing ngucap panjenengan ngrungokno tapi dengan cara merem. Niki tuntunan talqin teng hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaya dene Rasulullah nalkin Sayyidina Ali ngencepno zikir Allah teng ati ben atine padang. Allahumma amin. Carane Kanjeng Nabi nggih perintah ghammid ainaika ya Ali, merem. Iki hadis niki nggih, hadis. Jadi kaya dene Kanjeng Nabi nalken dateng Sayyidina Ali. Go Sayyidina Ali dikandhani kali Kanjeng Nabi nalika Sayyidina Ali matur dateng Rasulullah, ya Rasulullah, kula kepengin dos pundi carane kula niki parek kalih Gusti Allah. Jawabnya Kanjeng Nabi, ya zikir. Zikir la ilaha illallah. Dawuhipun maturipun sahabat Ali, lha niku pun kula waca-waca terus to Kanjeng Nabi. Nabi jawab, lho ya mbok waca tapi carane kowe tak talqin. Ngoten nggih. Kaya kula jenengan kan pun la ilaha illallah kan pun penggaweane. Nggih napa mboten? Tapi ana sing urung ditalqin.
Ben malah parek marang Allah ditalkin kalih guru. Lah carane nalkin, carane jenengan nalkin kula dos pundi ya Rasulullah? Jawabipun Kanjeng Nabi, ghammid ainaika ya Ali, remno mripat loro, merem. Sampun Kanjeng Nabi, wis saiki aku tak maca la ilaha illallah, salah samarrat tak wacane ping 3 rungokno. Banjur engko tirokno ping 3. Ngoten carane niku Kanjeng Nabi. Nah, kula jenengan nindakaken hadis niki monggo merem. Kula waose jenengan pidhangetaken njur jenengan tirokno. Maca kula ping 3 kaya ulihe Kanjeng Nabi nalkin dhateng Sayyidina Ali ping 3. Monggo dimulai merem. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Monggo. Kula ulangi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tirokno kula alaiha nahya wa 'alaiha namut wa biha nub'atsu insyaallahu wa nahnu minal aminin. Pun kula ijazahaken jenengan sampeyan jawab kula tampi. Kula ijazahaken Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Akeh wong sing pun maca la ilaha illallah tapi durung ditalkin saka gurune. Nggih. Lah sepundi ya mboten napa-napa. Wong pancen wong kudu maca la ilaha illallah. Miftahul jannah la ilaha illallah. Kuncine swarga iku ning ati ana la ilaha illallah, ana ucapan la ilaha illallah. Tapi kok ditalkin kena napa? Kanggo ati ben parek kalih Gusti Allah. Akeh wong iman tapi durung bisa marekno ati marang Gusti Allah. Muga-muga kula jenengan malah dina malah parek malah parek datang Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Wa dzikra adabi suluki lan kitab utawa surat niku wau sing dikirimno santri niku wau nutur tata kramane lan cara-carane suluk. Termasuk jenengan kula talkin iki termasuk adabus suluk. Terusno nggih. Nek sampean lakoni nggih diusahakno paling mboten bengi melek. Sedelok perlu nglilir salat tahajud utawa salat hajat 2 rakaat mawon. Iki namine adab suluk carane. Nek ampun maca nek ampun kula talken njur carane pripun, Mbah? Carane
bengi sampean nglakoni salat 2 rakaat salat hajat ngoten mawon. Salat hajat. Lah hajate napa Mbah? Dhuwit ora ngono, kok dhuwit teko dhewe. Hajat marekaken awak, marekaken ati dhateng Gusti Allah. Jadi hajat napa? Taqarrub ilallah namine. Awak iki ben parek karo Gusti Allah. Aja kajat dhuwit dhisik. Nek gak duwe dhuwit, nek dhuwit akeh lali salat hajat. Bar gak duwe dhuwit lagi sambat Gusti Allah. Aja ngono. Marek marang Allah. Oh nek parek lak penak. Lah nek waduh kan gak iso pe njaluk apa. Telepon ra duwe. Ya Allah Gusti Allah aduh. Nek parek kan penak. Gusti apa? Dhuwit Gusti beres-beres lho ngono penak. Marekno ati marang Gusti Allah liyane katut. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo dijajal diplekno tenan dilakoni. Salat hajat 2 rakaat. Syukur-syukur salat hajat kaya sering kula aturaken jenengan nika. Ba'da salat hajat uluk salam, assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Njur maca napa? Ayat sajadah. Ayat sajadah. Nek gak apal ya ditulis. Bismillahirrahmanirrahim. Innama yu'minu bi ayatina allazina idza dzukiru biha kharru sujada. Idza dzukiru biha kharru sujada wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Niku jenenge maca ayat sajadah. Kula mboten hafal ayate, tapi wong sakniki gampang. Delok-delok kena ayate ayat pira, kula delok delok nggih. Innama yu'minu bi ayatina alladzina idza dzukiru biha kharru sujada wa sabbahu. Niku sampean eling-eling surate surat As-Sajadah ayat 15 sampean tulis. Surat As-Sajadah ayat pinten? Gangsal 11. Niku nggih salah satu di antara ayat sajadah. Nek ba'da salat hajat 2 rakaat banjur sampean maca surat sajadah. Kadang-kadang ana wong salat hajat terus sujud. Ora maca ayat sajadah iku sujude sujud apa? Iku patut dipertanyakan. Diarani sujud syukur, wong bak ora oleh apa-apa. Lah nek keteblokan sepeda motor telu ngono karuan. Alhamdulillah ana sepeda motor ceblok. Ora ana apa-apa bar salat sajadah, bar salat hajat ape sujud sampean maca sababiyah yaiku maca ayat sajadah. Ba'da rakaat salam banjur maca surat napa wau? Surat As-Sajadah ayat pinten? 15. Bismillahirrahmanirrahim. Innama yu'minu bi ayatina alladzina idza dzukiru biha kharru sujadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Mboten apal diwaca kena nulis dhisik. Al-Qur'an dibuka nggih kenging maca ayat sajadah. Nek sekalian kalih garwane bojo ngrungokno mawon mboten usah maca. Sing sapa wonge maca Al-Qur'an ayat sajadah utawa ngrungokno tok mawon. Ngrungokno ayat sajadah wong iku mau disunatno sujud namine sujud napa? Tilawah. Jadi wong bar salat hajat njur sujud niku namine sujud tilawah. Nah niki namine adabus suluk. Carane suluk amah, suluk sing kula talkin zikir niki wau. Sakjroning sujud sampean maca subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwata illa billahil aliyil azim ping 10.
Sakbadene niku banjur maca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ping 10. Pemane diganti Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kenging pokoke selawat ping 10. Sakbadanipun menika lajeng maca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ping 10. Niku rada suwe sujute. Bathuke nek gak tahan ya rada ireng. Tapi ireng nek ireng sujud apik. Ora kok irenge diosok karo kreweng. Badhe niku lajeng nyuwun dhateng Allah. Nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala, penyuwune jenengan terserah. Sing penting nyuwun urusan akhirat rumiyin. Napa? Maca istighfar sing astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Sing kathah istighfar marang Gusti Allah. Sampeyan maca la ilaha illallah, la ilaha illallah ngoten mawon, tapi ati njaluk. La ilaha illallah ora ana pangeran kang hak disembah kejawi namung Gusti Allah. Jerone malih ndonga kalimate la ilaha illallah ora ana sing iso tak suwuni kejaba mung Gusti Allah. La ilaha illallah ora ana sing iso marasna penyakitku kejaba namung Gusti Allah. Ngibarat sakit. Ngibarat wong sulit nggih. La ilaha illallah ora ana sing iso ngilangi kesulitanku kejaba namung Gusti Allah. Ora ana sing iso nekakno rezekiku kejaba namung Gusti Allah. Kalimat la ilaha illallah tok mawon pun anjur sujud niku. Tapi isine njaluk sing akeh marang Gusti Allah. Apa sing sampean njaluk? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Niku nek pun sampean petek nang ati tok ati nangis. Dene kok ora nangis-nangis iku atine sek kuaku niku. Sampai nangis. Ora usah dikokon nangis. La ilaha illallah kok gak nangis-nangis ya aku gak nangis. Ora usah ngono. Nggih nangis dhewe niku. Nek urung nangis ya ora apa-apa pancen nangis angel. Ana wong lak nangis angel. Ana nangis gampang jenenge napa nika? Gembeng. Dadi ora kok kudu nangis mboten. Mboten. Dene njaluk hidup-hidup nangis ya malah apik. Tapi aja kok aku tak nangis ta mboten usah ngono. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Jaluke cukup niku mawon cara Arab. Kelawan kalimat la ilaha illallah maknane nyuwun waras. Nah nyuwun waras ya maknane ora ana sing iso marasno penyakitku kejaba mung Gusti Allah. Nek ndek kesulitan la ilaha illallah ora ana sing iso ngilangno kesulitanku kejaba mung Allah. Mantep sampean waca sak sujud sing ngantek sak katoke. Nek ampun kesel tangi terus salam nggih. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Banjur sampean maca malih la ilaha illallah sing pun kula talqin teng panjenengan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sampeyan waca bengi-bengi. Minimal ping 100, syukur iso ping 200, nek iso paling ora ping 300. Ping pinten? 300. Aja kur sak hubungan, 3 hubungan tasbih. Pun sing lara sapa? Sing kesulitan sapa? Sampeyan lakoni, muga-muga dikabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Tapi njaluke pertama, njaluk disepuro kalih Gusti Allah dosane. Njaluk ningkat ngibadahi. Njaluk tambah hidayah marang Allah, njaluk tambah rahmate Gusti Allah. Bar niku sampean njaluk babakan donya, babakan waras monggo. Sampean jajal sampean lakoni tenan, penyakit napa mawon,
kesulitan apa mawon templekno ati sampean teng Allah takarrub dateng Allah Subhanahu wa taala. Kalimat enteng. La ilaha illallah. Nah, digedhekno nggih gedheke nengen sik nggih. La ilaha illallah. Pas Allah sampean napa mantuk kaya-kaya ngencepno zikir marang Allah tenggene dodo sampean sing kiwa. Paham nggih? La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sampean mungel la ilaha, nembe la ilaha niki kaya-kaya sampean ngresiki ati. Terus illallah sampean isi kelawan zikir marang Allah Subhanahu wa taala. Ngoten maknane niku. Tiyang zikir gedhek niku ngoten. Buak rusoe ati diiseni kelawan lafal Allah. Buak rusoe ati di sini diisi zikir marang Gusti Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tapi pun sing mancep, macane sing mancep, sing mantep, sing lirih. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Niku nang sampean lakoni bakda salat hajat terus sujud tilawah terus maca la ilaha illallah ping pinten? 300. Wis dunya iki wis gak ono angel. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki kula ijazahaken jenengan wis opo kanggo apa wae niki. Sik penyakit, sik ati susah, sik ati sumpek, sik dhuwit napa? Dhuwit cupet. Sampeyan lakoni kabeh. Tapi ngoten niate niku semakin dikosongno ora mikir dhuwit, ngoten insyaallah dhuwit malah semakin teko, ngoten nggih. Dadi la ilaha illallah Gusti kula njaluk dhuwit aja ngono. Wis parekno atine kalih Allah. La ilaha illallah. Nyuwune tenggene niku wau, tenggene sujude niku wau. Niku mawon njaluke kelawan lafal la ilaha illallah. Pun, Pak. Niki tak baleni malih ngoten niku wau, sering kula aturaken mbok menawa lali utawa ben tambah sempurna nggih. Muga-muga hajat sampean dikabulaken kalih Allah Subhanahu wa taala. Nah niki kula atur ngeten wa zikra ada bisuluki nutur tata kramane utawa cara-carane suluk ing antare termasuk ngeten niku wae. Wal wusuli lan nutur wusul, nyebut urusan wusul sambung kalih Gusti Allah. Nek sampean saged suluk ngoten niku ana harapan muga-muga saged sambung kalih Allah. Ya Allah Gusti, kula nyuwun ya kene nang njaluk jenengan sepura dosa kula ya tak sepura. Namine wusul. Wusul amah. Jadi wusul aman niku jenengan matur yakin Allah niku maha murah, maha midanget, maha nrimo donga. Wusul. Sampai wusul ati sampeyan krasa saged parek kalih Allah. Nganti tuk ati sampeyan krasa saged nyawang marang Gusti Allah. Amma badu anapun sawise kang sinebut niki nyingkat isine surat. Surat niku nek cara biyen kuno lak disukani alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Cara jenengan kirim surat iku ana ngonone.
Biyen sakniki wis ora usah nggo surat marai. Biyen niku kula teng pondok nganggo surat. Tak posno. Nah surate niku Salam dumateng Bapak saha Ibu. Alhamdulillah ingkang putra diparingi kerasan sehat-sehat. Dipun paringi sehat, dipun paringi kula nek sonten nggih alhamdulillah saged ngaji, nek enjing alhamdulillah saged ngaji. Ini mukadimah. Terus isine kejawi menika niki dhuwit pun telas. Nah iku isine dokok ngguri. Amma ba'du anapun sawise kang sinebut lagi isine surat niku fa innal bidayati. Monggo temen sedune pira-pira kawitan. Ai bidayatil umuri tegese kawitane pira-pira perkara iku majallatun nihayati. Iku majallatun nihayati jadi panggonan lahire makna asline ngoten majallatun nihayati jadi ketok ing pungkasane. Jadi lahir ing pungkasane. Jadi tutuke lakon karek apa kawitane. Nggih. Jadi fa inal bidayati kawitane lakon iku nimbulake majallatun nihayah. Tutuke lakon iku karek apa kawitane. Tegese piye? Ayyadharu tegese pertelo fiha ing dalem bidayah apa halun nihayati keadaane puncak, keadaane pira-pira pungkasan wal majallati lan tegese lahire utawa ketoke pungkasan. Nah diterangno fi bi fathil mimi nganggo fathai mim ma wal jimilan fathai jim maja batas ditilami majallat iku niku jamak mufrate jamu majallatin jamake lafal majallatin. Kadzalika kaya mengkono-mengkono jamu majallatin ai mahallut tajalli tegese pengertian iku mahallut tajalli panggonane pangedeng. Panggonane penampakan, panggonane apa kang timbul ing ati. Sehingga welo-welo jelas saged dirasakno. Niku tajalli teng mriki. Wa zuhuri lan pertelo. Sehingga dicontokno kalmir ati kaya dene kaca ngilon. Wal majali lan pira-pira perkara kang ketok al madzahiri tegese pira-pira perkara kang den tingali alati kang tata jalla kang pertelo kang jelas ketok jelas kelihatan fiha ing dalam lati apa al umuru pira-pira perkara sehingga Allah tajalli teng manah kita artine manah kita saged ningali sifat-sifate Allah saged ningali af'alullah napa sing ditindakno dening Gusti Allah mboten kok ningali zate Gusti Allah kita lebih dari yakin nek Allah iku maha luman nganti tumekaning krasa nek penyuwun kita niki ditampa dening Gusti Allah bar salat hajat bar nyuwun ati krasa lega alhamdulillah aku iso nyuwun marang Gusti Allah senajan durung wujud ketok nyoto penyuwun sampean tapi paling ora tuk pertama kali aku wis matur marang Gusti Allah aku yakin Allah iku mohon rimo penyuwun mengabulkan permintaan saya. Aku yakin Allah maha midhanget. Terus diyakinno neh
kabeh wong sing nyuwun diparingi kalih Allah. Mergo Allah wis dawuh wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Kandhanono Muhammad nek wong takon aku iki ning ndi, kandhanono parek lan aku ingsun Allah nampa nrimo ngabulaken apa penyuwune kaulaku. Niku sampeyan yakin bakdo nyuwun durung krasa ketampa niku sampeyan pun ayem alhamdulillah. Suwe-suwe ketok, penampakane ketok. Ya, bengi napa sore mikir utange akeh, bengi nyuwun esuk iso nyaur utang alhamdulillah. Lah dinurung ngono bengi ya nyuwun maneh. Terus sampai nyuwun. Pun tah? Napa kesulitan sampean? Sampean nyuwun marang Allah kelawan lakon iki. Insyaallah cepet ketekan, ketrima dening Allah Subhanahu wa taala. Mbuh dalane, mbuh sing utangi lali, mbuh piye ngono kuwi. Apa paling penak kan ngoten, sing utangi lali. Lah utange miliatan terus piye nek gak lali. Mergawe sedina karo 50.000 lah piye carane nyuwun teng Allah. Bareng wis telung bengi nyuwun isuke wong sing ngutangi teko, wah deg-deg plas bar saiki ngene. Kang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Lho kok esuk? Iya Kang. Kenapa? Ngene Kang aku iki gebing kok dipeni petuk sampean. Lah piye? Kok bareng petuk sampean aku krungu swara jarene utangem iku ora usah nyaur. Aku dikandani mbahku, buyutku bareng-bareng nekani aku jare gak sambuk tagih, gak usah nyaur. Dadi kowe Kang wis tak ikhlasno donya akhirat, utangem nyaur kabeh gak usah nyaur, wis tak bebasno. Alhamdulillah. Mungkin apa mboten ngoten niku? Upamane niku kok upamane Allah paring dalan pinten-pinten. Ya paling ora rondok dawa sithik lah. Ya utang Kang, pokoke kowe lah ya niat nyaur to. Iya piye utang gak nyaur ya gak apa-apa sak isuk sathuke lumayan niku namine. Wis sathuke. Lah saiki kowe duwe pira? Utang 1 miliar tau gak mung duwe dhuwit 50.000 ya wis 50.000 lah ya ora apa-apa. Lah 1 miliar kok nyicil 50.000. Ya sembuh dalane Allah nek paring kelapangan. Iki aja dienggo ilmune utang lho kene iki mboten lho. Iki contoh mawon. Allah nek paring dalan napa malih sing barang sing ora urusan karo hakul adami. Susah. Sumpek. Pira ini nek Allah ngilang, langsung ilang. Lah niki nek dienggo masyaallah ora ana wong gak sibuk. Kadang-kadang kan ana wong asale sibuk mergo isuk penggawean isuk kathah. Bareng wis pensiun terus kelengah-kelengah. Aku ki lah apa ngene terusan. Kok lah apa? Donya iku ora kanggo mergawe, donya kanggo zikir marang Gusti Allah. Nalika dadi pegawe ya zikir marang Allah. Wis pensiun tetep mergawe karo Gusti Allah. Gak ana kosong. Jadi berpensiun ya tetep la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mapan nganti tok tajalli rezeki teko dhewe. Iki wujud ibarat-ibarat. Lan dijerokno malih wong iku selagine isih urip ya mesti diparingi rezeki. Mergo rezeki ora kok mangan tok. Diterusno malih wong iku sugih kaya apa mangan ya mukur esuk sak piring, awan sak piring, sore sak piring. Nyaya tuwek, nyaya suda. Kula dhek biyen niku esuk sak piring, awan 2 piring. Nek gak tanduk ora marem. Esuk cukup sak piring. Piring cilik, bareng awan imbah. Sore 2 piring imbah. Bare wis tuwek-tuwek ora malah
Imbuh tapi malah esuk setengah lepek, awan sak lepek, sore sak lepek. Ya kok wis wareg. Nek ngono urusane wong iku karek apa ning atine dhewe-dhewe. Karek apa ning kebiasaane dhewe-dhewe. Sing penting ati diparing ayem, Allahumma amin. Ayem tentrem lan marek marang Allah. Pun, monggo dipun terusaken. Kal mir'ati wal majali kaya dene kaca al mudhahiri kang kena al mudhahiri al madzahiri kang jelas al-madzahiri kang kena disawang allati kang tata jalla kang pertela fiha ing dalem lati apa al umuru pira-pira perkara nek atine padhang niku saged nyawang napa-napa nek ati padhang niku saged nyawang napa-napa maksudnya nyawang napa-napa niku yakin saya kaya-kaya saged nyawang nek Allah iku maha luma. Yakin lan saged nyawang nek Allah iku maha paring rahmat. Yakin lan saged nyawang nek Allah niki parek. Niku tok mawon pun ati pun krasa ayem. Semende dhateng Allah Subhanahu wa taala. Jadi ati kaya-kaya nyawang kaca, sehingga krana ana krana nyawang kaca niku wau tatajalla fihal umur. Ketok moho murahe Gusti Allah. Ketok moho kasih sayange Gusti Allah. Krasa saged nyawang nek aku iki diopeni, dirumat, direksa kalih Allah. Nah nih, dungane wong tuwa biyen iku niat ingsun aturu peturonku gedhong wesi. Kancingku syahadat. Malaikat ing kiwa tengenku Allah ingkang ngreksa aku. Krasa direksa kalih Allah Subhanahu wa taala. Ditambahi tafakur, ape turu, mikir-mikir kupingku iki ora tutupe. Ya kok ora dileboni semut, alhamdulillah. Padahal munggo dileboni semut ya pantes wong ambune ora wangi. Bolong momplong. Irung ya bolong ya ora wangi. Kadang-kadang sing bolong ora irung karo kuping tok. Nuwun sewu cangkem iki kadang-kadang ya bolong. Alias ngowoh. Lho delalah semut kok mboten mlebu. Direksa kalih Gusti Allah. Semut ape merek ya lho, mut hati-hati iku wong iku. Semute mah. Alhamdulillah aku iki direksa karo Gusti Allah. Wal muradu ta kang den karepaken iku annabidayatal muridi temen setuhune kawitane santri murid tu'rafu iku den kaweruhi minha saking bidayah apa nihayatuhu wekasane murid puncake. Jadi wong kono wis tutuk nglakoni suluk, nglakoni ngaji, nglakoni wirid iku
tutuke kena didelok. Oleh-olehe sak pira. Ibarate wong ngaji. Nalika ngaji, ya ngaji. Nah, tutuke wong ngaji iso maca kitab apa ora kare didelok. Kok ora iso? Wo ya iku kawitane ngantek tengah-tengahane kira-kira ya ora patek tenanan. Nyatane ngantek 6 tahun ya gak iso-iso ngaji. Berarti kira-kira ya ora patek budal ngaji. Utawa ngaji langsung napa senden langsung turu. Nek esuk jajal ngono diangen-angen. Nek esuk jajal diangen-angen. Engko kesimpulane ngguri ya padha ya tengah iku kena didelok. Niki kangge santri-santri nggih niki nggih. Santri. Wis kadane kiai ning ngono kuwi esuk ya mapan langsung ngantek krowok tekele. Perkara ger ngaji langsung ambruk. Lah tutuke iku ya karek apa awale suluke ngajine. Fa idza kana mongko kalane ana indah iku tep ing dalem ngarsane murid fi bidayatihi ing dalem kawitane ulihe suluk. Fa idza kana mongko kalane ana indah iku tetep ing dalem sandinge murid apa kuwatu tawajuhin. Kuwate ulihe madhep. Kapan oleh wiridan temenanan, oleh salat hajat temenanan, madhep mantep marang Gusti Allah. Wajtihadin lan uli metenteng, uli mempeng. Mujahadah temenanan. Salat hajat sing khusyuk, madhep, tawadhu khusyuk, anteng. Marek marang Allah, mempeng fil ibadati dalam uling ibadah, wariyadho tilan uli riyadho niku nggih latihan di bulan baleni angger bengi, aja mung pisan tok, sampean istiqomahno saben dalu salat hajat 2 rakaat. Sujud tilawah maca la ilaha illallah ping pinten wau ping 300 pun dah sampean lakoni muga dikabulaken kali Gusti Allah. Sakit diparingi cepet waras Allahumma, kesulitan diparingi udar kabeh Allahumma, utang diparingi nyaur kabeh Allahumma, mergawe diparingi lancar kabeh Allahumma, ati diparekno kalih Gusti Allah. Iki penting tenan kula aturaken jenengan niki. Saengga engko urip iku gak ana wedi, gak ana susah. Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Wong nek wis dikasih dening Allah, parek karo Allah, iku wis ora ana rasa wedi, kuwatir lan rasa susah. Sapa sing diparekno dicintai Allah wau? Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Iman lan wong sing iman lan padha gelem takwa. Lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Diparing kebungan ning donya lan ing akhirat. Enak lakonane enak iki sing paling singkat penak nek iso nglakoni tenan masyaallah niki nggih. Kana mongko ana fa idza kana indahu kana mongko ana jawabe idza kana mongko ana apa tawajuh iku dalilan dadi dalil
ala annahu ing atase temen sedune murid iku yantahi bisa tutuk sapa murid bisa nyampe ila fathin maring kebukae ati maring kebukae ati azimin kang gedhe mulai kebuka atine nganti kebuka hijabe kebuka hijabe dadi wong sing banget krasane parek kali Allah Subhanahu wa taala. Wa annahu lan temestune murid yasilu iku tumeka sapa murid ila maksudihi maring karepe murid fi aqrabi muddatin ing dalem luweh pareke mangsa sehingga kesimpulane nek gelem temenanan mujahadahe tutuke akhire nggih bakal krasa parek marang Allah wujude awal krasa ayem krasa adem krasa tentrem dalam keadaan dos pundi mawon. Wa man utawi sapa wong kana iku ana indah iku tetep ing dalem sandinge man dhaifun apa lemah fi dzalika ing dalem kono riyadhah lan ibadah dene nek wegah nglakoni wegah salat hajat wegah njaluk nyuwun ing wektu bengi wegah maca la ilaha illallah ping 300 nggih. Lemah fi dzalika lemah tegese apes wegah gawe lakon fi dzalika ing dalem kono tawajuh ing dalem kono oleh madhep kana mongko ana apa fathuhu kebukae atine man wa wusuluhu lan ana apa wusule man sambunge kalih Allah ala hasbi khalihi iku tetep ing atase milang-milang tingkae man ya karek wonge ngeten karek wonge nek temenanan sing mempeng madhep marang Allah rutin istiqomah oleh wiridan wis dikandakno kiyaine karek nglakoni karek iso ta ora hasile ya karek apa lakonane lah supaya cepet hasil napa sing temenanan namine mujahadah sing rutin namine istiqomah. Nah, supaya sampean gak suwe-suwe sampean jajal mawon 40 bengi mawon. 40 bengi. Sampeyan eling-eling Nabi Musa badhe tajalli, Allah badhe tajalli teng nggih nalika badhe napa? Badhe nampa kitab Taurat. Tirakate Nabi Musa diperintah kali Allah poso 30 dina. Ditambah 10 dina jadi 40 dina. Pun sampean tirakat 40 dina. Wujude tirakat saben bengi maca la ilaha illallah ping 300 diawali kelawan salat hajat. Engko temoke apa? Mbuh Gusti Allah. Karek apa kersane Gusti Allah. Kok durung hasil sampean lakoni neh. Durung hasil sampean lakoni neh. Kok terus urung hasil suwe-suwe lak mati dhewe. Nek mati hasil ngoten mawon gampang kok angel-angel. Hasil madhep marang Gusti Allah. Mboten ngoten. Sampeyan kula dongakno gak usah suwe-suwe muga-muga paling suwe 40 dina hasil maksud kabeh.
Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kesimpulan kebukae ati nganti bisa wusul kebukae atine sepira bisite usul sepira iku kari hasbi halihi kare ndelok tekate lan kare ndelok lakone. Insyaallah nek gelem teneng temenanan lan rutin insyaallah diparingi cepet hasil kali Allah Subhanahu wa taala. Wa innaman lan temestune wong kanat kang ana billahi ku tetep kelawan pitulunge Allah apa bidayatuhu kawitane man biangkana gambare kelawan arep yen to ana apa mujahadatuhu mujahadae man wirid kelawan mempeng temenanan mujahadah ndonga kelawan mempeng temenanan wa mukabadatuhu lan ana apa mukabadatuhu payahe man siap berpayah-payah berakit-rakit dahulu berenang-renang kemudian bersakit-sakit ke hulu bersenang-senang ke tepian bolak-balik kono dhewe. Wa anwa riyadhati lan pira-pira wernane riyadhe man iku mashubatan den barengi bil isti'anati kelawan nyuwun pitulung billahi kelawan Allah taala hale maha luhur Allah wal i'timadi lan tetanggenan ale ngatasé Allah wis pokoke kumandel yakin Allah niku maha nrimo penyuwun. Uli riyaduh dibarengi kelawan nyuwun pitulung marang Gusti Allah. Kanat mongko ana ilahi kutep maring Allah apa nihayatuhu pungkasane man. Tegese ai kanat tegese ana apa nihayatuhu tutuke man puncake man ilal wusuli maring Allah maring wusul ilallahi maring Allah Subhanahu wa taala. Bi ayang kasifa gambare kelawat arep yen to kebuka lahu kedue man apa infiradullahi bi ayang kasifa gambare kelawat yen to kebuka lahu kedue man apa infiradullahi ulien dewe ni Allah bil qayyumiyati kelawan sifat ulien jumenengi Allah wa tawahhudihi lan moho swijine Allah bidai mumiyati kelawan sifat langgenge Allah wa annahu lan temene Allah iku wa utawi Allah iku al awalu zat kang awal wal akhiru lan zat kang akhir wal zahiru lan zat kang maha zahir wal batinu lan zat kang maha batin maknane yen temenanan akhire ning ati niki Allah bisa tajalli teng manah sampeyan. Allah mengadakan penampakan sifat-sifatnya Allah teng ati sampeyan. Artine ati sampeyan nyoyo yakin, iman kelawan yakin, jengleh-jengleh jelas pertelo. Allah maha murah, Allah maha midanget, Allah maha nrimo dungane sampeyan. Ingkisafan kelawan kebuka temenanan ati sampeyan. Ya dalu kang pertelo lahu kedue man bi sebab kebuka iku mau apa adamiyatu dzatihi ora anane zate man wa talashihi lan tegese sirnane talasih iku pateng plesat sirnane man wa tadak dukihi wa tadak dukuhu adamiyatu
wa tadakdukuhu lan ajure man wa mikhlaluhu lan tegese sirnane man. Sehingga nek empun ngoten awake kaya-kaya wis ora ana apa-apane maknane mbuh karek Gusti Allah sumeleh sejatine aku iki karek apa jare Gusti Allah aku metenteng kaya apa nek Allah urung paring ya tetep ora iso iki klebu carane nglakoni sirnane awak fana marang Allah Subhanahu wa taala. Diawali kelawan sumeleh. Mbuh karek apa jare Gusti Allah. Nalika madhep marang Allah Subhanahu wa taala krasa. Ati krasa. Wa qad manek mul ngoten akhire nyoyo yakin. Jadi imane dibarengi kelawan yakin akhire ati ngerti ketok nyawang moho sempurnane Allah nyawang sifat jamale Gusti Allah. Mulane sering kula matur tandha tandane wong sing makrifat marang Allah awal dirasakno yaiku krasa ayem krasa tentrem oleh nikmat yo ayem oleh musibah ya tetep ayem sebab yakin iki kabeh ana sing ngatur yaiku Gusti Allah. Wa qad taqaddama hadzal makna lan teman-teman wis dingin apa hadzal makna iki makna fi qaulihi ing dalam dawuh Allah min alamatin najhi fil nihayati arruju'u ilallahi fil bidayah yaiku dawuh Kiai Musannaf min alamatin najhi iku tetep setengah saking pira-pira tandha tandane wong bejo, wong lulus, wong ketrima penyuwune fin nihayati ing dalem pungkasan arruju'u utawi wuliye baline wong ilallahi maring Allah fil bidayati ing dalem kawitane lakon kawitan bali marang Allah wujude ibadah, wujude riyadhah, wujude mujahadah. Ing antarane kita lakoni salat hajat 2 rakaat, 3 wiridan, banjur sujud tilawah, maca la ilaha illallah ping 300. Terus iku tandha tandane wong sing diparingi lulus dening Allah Subhanahu wa taala. Ngeten iki nang sampean entepno ning ati wis gak usah suwe-suwe engko bengi nang dilakoni. Urung kuat 300 ya 200 lah. Maca la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lagi oleh 50 kok krasa kok suwi dah ya wis. Tutupno saiki enggas saubengan 100 wae. Sesuk 100, beresuk 100 la ilaha illallah. Tingkat malih 150. Tingkat malih 200. Ngantek tutup 300 paling ora. Mungkin sampean lak ketok. Manane ora kok ketok lampune padhang ora ngoten. Ati niki semakin yakin lan wujude krasa ayem. Allahumma sholli ala Muhammad. Wal mustaghalu bihi huwallazi ahbabtahu wallahu a'lam. Allahumma sholli ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma taqabbal wa awsil sawaba ma qara'na min suratil Fatihatil mu'azzamah wa ma qara'na min suratil Ikhlas wal Mu'awwidhatain wa ma halalla mastaghfarna ma sallina hadrati habibina wa syafi'ina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabbihi ajma'in wa ila hadhi jami'il anbiya wal mursalin wa syuhada'i wal awliya salihin khususan sultan awliya Syabdir Qadir Jailal Qutbi Rabbal Isyabil Hasan Syadali wa Syekh Muhammad Baudil Naqsabadi wa ila hadhi basunan jagung loro ila hadhi basunan jagung gidur
وإلى جميع الأولياء والصالحين ثم إلى جميع أرواح أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض ومغاربها برها بحرها خصوصا آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا جميع مشايخنا اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم انزل رحمة المغفرة إليهم اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبرهم خرطا من خرط النيران برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم اللهم ارحمنا إنك أنت خير الراحمين اللهم انصرنا إنك أنت خير الناصرين اللهم ارزقنا إنك أنت خير الرازقين اللهم افتح لنا فتوح العارفين اللهم افتح لنا فتوح العارفين اللهم افتح لنا فتوح العارفين بفضلك وجودك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نور الأرض بنور شمسك بفضلك وجودك برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل منا بسر أسرار الفاتحة إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته